kiai niku santri dipengeng tirakat Mbak Yemojosari dawuh bapak mboten. Lek enek santri kok poso Senin Kemis ngoten. Munggah jamaah subuh nipun ngantongi bungkusan sekul. Nyah, banganen gak usah poso, kowe gak usah tirakat. Sing tirakat aku wae. Teng santri ngoten niku. Dadi santrine wis gak usah tirakat-tirakatan. Wis dijamin karo Pak Yai seolah-olah mesti pintere, mesti dadine. Jaman kuno niku enten unen-unen, pokoke santri Mojosari mesti dadi kiai. Biyen unen-unene ngoten niku. Mbah Mojosari niku waskita sanget. Bapak kula mondok niku ijik mondok dari ngaji. Tasik lari. Mpun didawi. Sampeyan ngaji ning kene sing tenan. Sampeyan iki blawong. Blawong niku turene kula nggih mboten ngertos. Carane manuk kutut calone kung ngoten. Dereng napa-napa mbah pun bedhek ngoten niku. Mbah niku dingendikani piyambak. Dipuruki teng ploso, Mojosari teng ploso. Mbah, putrane niki blawong, winjing kung. Istilahe basane ngoten niku. Sangune pun ngantos telat. Padahal mbah kula niku nggih rondo. Otomatis serba kekirangan. Pada saat itu kranten sing rawuh niki Mbah Mojosari titip sangu kangge bapak liwat Mbah Yai niki radi kathah. Bapak nggih kaget kok dengaren ibu maringi sangu kok akeh. Lah soalé sing rawuh teng riku niku Kyai piyambak, Kyai Mojosari piyambak. Masya Allah, mboten dangu bapak niki pundut mantu oleh Kyai Mojosari. Lendawi pripun ngeten. Bapak kula namine Mas Ut. Sian mboten jazuli ngoten mboten jazuli badane kaji. Mas Ut sampeyan niku dagangan jarik sampeyan iki. Aku ki bakule. Lah dawuh Mbah Yai ngoten niku. Sampeyan tak pek mantu tak olehne putrane Kiai Khozin Langitan. Dawuh ngoten niku. Bapak tasih yuswa pinten ngoten lho. Tasih 18 taun yuswane pun didhawuhi ngoten niku alih Mbah Yai. Bapak ngiwaten jawaban jawali nggih. Nggih, langsung nggih ngoten mawon. Ya pondok niki rada rame. Mas Uti santri gum patek suwi dipundhut mantu karo Mbah Yai. Akhirnya jadi mantu nih Langitan. Mulane ploso kali Langitan iki sambungi teng ngoten niku liwat permantuane Mbah Yai Mojosari niki wau. Masya Allah, Mbah Yai Mojosari sangat luar biasa. Gatos kali bapak kula niki. Pada suatu ketika ditimbali, Mas Ut, sampean pengen haji? Ingin. Sampean nek pengen haji miritno surat haji. Ben nang iso haji. Nggih saestu rono didhawuhi kyaine otomatis diamalne. Lah cek lagi kira-kira seminggu le ngamalne ditimbali Mbah Kiai Donglo, Mbah Kiai Ma'ruf. Lah Mbah Kiai Ma'ruf niku nalika semanten ngeseh. Ngeseh cara kuno niku istilahe cara saiki pripun nggih. Ya kaya KPIH ngoten lho. Ning mboten ngoten. Ngeseh niku memang tanggung jawab dalam pembayaran dan lain sebagainya. Timbali kali. Kiai Ma'ruf. Kan tasik sederek. Mbah kali Mbah Kiai Ma'ruf niku. Misanan napa-napa. Masih kula kali Mbah Tuhan iki tasik sederek. Niki tasik sentolor niki gitu, lho. Nah niku dingentikani. Saman pengen haji, Mas Ut, inggih. Duit-duit sampean boten. Oh ngono. Ya wis, kowe tak utangi, tapi pengertiane engko sampean wis teko haji, nyaur ya. Inggih. Matur ibumu sampean. Ya, matur saestu ngoten. Pun berangkat ke Mekah, bareng wis teko Mekah. Namine bapak kula niku kalih ngaji niku senenge luar biasa. Bareng dugi Mekah roh ulama-ulama besar. Ulama-ulama sing alim alamah pada saat itu bapak mboten purun kondur teng riko ngantos kalih tahun akhirnya wonten perang Wahabi kondur dalam keadaan sakit diantuk akan kali pemerintah Belanda nalika semanten pemerintah Indonesia dijajah Belanda. Nah, ini ku cerita ringkesing.